Rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ummi fid dharaini amin. Amin. Iki halaman 169 nggih. 179. Nggih 69 nggih. Nggih halaman 169. Kala nggih 169 kala ngendika sapa al-musannifu pengarang kitab walawalan dan ceritaaken dan riwayataken sapa al-faqih Syekh Abu Ja'far bi isnadihi kelawan sanate Syekh Abu Ja'far an Abdillah ibnu Umar saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Annal mukmina sak temene wong kang iman, wong mukmin iza wudi'a nalikane den deweh sapa mukmin fi qabri ing dalem kubure mukmin yusau mongko den jembalaken alhi ing atase wong mukmin fi qabrihi ing dalem kuburane wong mukmin. Apa sabuna 70 apane dioan dioke taulan ing dalem dawane kuburane mukmin wayun saruran den hamburkan diawurkan nggih dihamburkan alaihi ing atase mukmin sapa al apa alayahina pira-pira kembang wayus tau lan den tutupi sapa mukmin bil hariri kelawan sutra fa in kana mongko lamun ana sapa mukmin ma'ahu ing dalem sertane mukmin apa saeun suwiji-wiji minal Qur'ani saking Qur'an kafa mongko dadi cukup hu ing mukmin apa nuruhu cahayane mukmin fa ilam yakun mongko lamun ora ana apa sae ju'ila mongko den dadekaken lahu maring mukmin apa nur cahaya mislu syamsi koyok sepadane srengenge fil qabrihi ing dalem kuburane mukmin wa yakun lan ana sapa mukmin misluhu koyok sifate mukmin kamisil ausi iku kaya umpamane sifate penganten tanamu kang turu sapa mukmin kang turu sapa penganten mau wala yukiduha lan ora den tangekaken ha ing penganten wong mukmin sing diumpamakaken penganten wau ila ahabbu kejaba wong kang luwih den demeni ahliha ing keluargane ing ahline wong mukmin mau ilaiha maring penganten wau fatakumu mongko tangi sapa mukmin ingkang kaya penganten wau fi min naumiha ing dalem saking turune mukmin kaanaha koyok sak temene wong mukmin sing kaya penganten wau lam tasba iku lam tasba ora wareg sapa mukmin minhu saking turune mukmin wau. Niki wonten cerita nggih, niki cerita sebuah riwayat yang diperoleh dari sahabat Abdullah bin Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu an. Nggih, sahabat Abdullah bin Umar niki menceritakan sebuah riwayat bahwa sesungguhnya seseorang mukmin yang ketika ia sudah mati di dalam kuburnya, nggih, niku akan dijembarkan, akan diluaskan kuburnya, nggih, sepanjang sabuna dioan, 70 diok, nggih. 70 diok niku satu diok niku sekitar 50 sampai 60. Nggih, 50 sampai 60 cm niku. Niku satu diok. Sak diok niku sak menten, sak lengan niku lho. Sak diok niku nggih. niku 7 60 50 sampai 60 cm. Nggih, berarti kalau dikali 70 sak moten. Nggih, dikali 70 berarti sekitar pinten? 4200 cm atau 42 meter. Nggih, sak motenan. Jadi panjang luasnya kuburan seorang mukmin ketika ia sudah meninggal dunia akan diluaskan sejauh 70 dhira atau sekitar 42 meter. Samonten nggih. Nggih koyo yang muteri ngono nggih. Niku sejauh niku berarti luas kuburan tiyang mukmin niku mungkin akan diluaskan oleh Allah sejauh 70 dhira nggih. Ukuran dhira niku jamak sak menten lho, sak lengan niku 50 sampai 60 cm. Samonten nggih. Tingginya Nabi Adam niku kan 60 dhira nggih. 60 dhira kalau 60 dhira kali 60 kan nggih sampun berarti 36 meter. Tingginya Nabi Adam niku 36 meter. Nggih. Acuannya orang Arab dulu pakai dhira panjang niku, pakai lengan niku. Tingginya Nabi Adam niku sampun 36 meter. Nah niki pakai acuan dhira 70 dhira niku berarti luas kuburannya orang mukmin besok akan diluaskan sejauh 70 dhira atau 42 meter kelilingnya sampai 42 meter nggih. Dan akan ditebalkan niku wewangian bunga-bunga yang sangat wangi nggih, dan akan diberi sutra nggih, dibungkus dengan sutra. Jadi tempatnya niku penuh dengan bunga nggih, penuh dengan wangi-wangian, dan akan napa nggih damel remek sutra. Tempat ini damel remek niku gambarane tiyang mukmin ingkang pun seda teng kuburan nggih. Apabila tiyang mukmin niku nggadah hafalan Quran walaupun sedikit niku sudah cukup untuk menjadikan terangnya kuburan tersebut nggih. Hafalan Quran yang dimiliki seorang mukmin walaupun sedikit niku sudah cukup untuk menerangi, menjadi penerang dalam kuburan tersebut nggih. Dan apabila seorang mukmin itu tidak ada, jadi mboten apal Quran blas ngono nggih. Mboten apal Quran blas, maka dia akan diberi cahaya secerah cahaya matahari. Oh. Tiang mukmin sing mboten nggadah hafalan sama sekali niku di kuburane niku diterangi secerah cahaya matahari. Napa malih sing nggadah hafalan, berarti kan tambah luwih cerah maneh ngono lho. Nggih. Jadi setiap hafalan Quran kita akan memberikan syafaat nggih. Setiap hafalan Quran yang kita miliki ini akan memberi syafaat kan kata ten riwayat-riwayat niku nggih, termasuk surat Al-Ikhlas sing kala wingi kula sampaikan niku nggih. Man qara'a surat Al-Ikhlas nggih fi maradihi allazi yamutu fihi, siapa yang membaca surat Al-Ikhlas nggih di dalam ketika ia sakit di mana sakitnya itu bisa menyebabkan dia mati, maka allazi nggih maka akan dijembarkan kuburannya ngono nggih. Dan wa amina fi waqtil kubur, dan akan diselamatkan dari kesusahan kubur ngono nggih. Niku fadilahe surat Al-Ikhlas nggih. Siapa yang misalkan kita sakit nggih, dan sakit kita niku kita berpikir bahwa sakitku iki iso gawe aku mati, nang dicepet-cepetno di maca Al-Ikhlas ingkang kathah ngono. Niku fadilah Al-Ikhlas. Setiap surat itu enggak ada fadilah kiambak yang surat Al-Mulk ngono nggih. Ingkang pun nate kula critakaken, Al-Mulk niku dadi pembela seseorang yang hafal terhadap surat Al-Mulk meskipun orang itu dolim ngono nggih. Niku hadisnya Nabi nggih. Hadisnya Nabi, dia akan menjadi pembela orang yang menghafalkan surat Al-Mulk tabarok niku awal surat awal juz 29 nggih. Meskipun ia orang dolim akan dibela dari siksanya malaikat ngono nggih. Jadi setiap surat itu enggak ada keistimewaan kiambak-kiambak ngono to. Jadi seorang mukmin yang punya hafalan Quran meskipun sedikit niku sudah cukup untuk menjadi penerang kuburnya. Dan apabila ia tidak memiliki hafalan, ya keimanannya saja itu sudah cukup untuk memberikan cahaya secerah cahaya matahari ngono nggih. Orang yang mati dalam keadaan membawa iman nggih, dan ia tidak memiliki hafalan sama sekali nggih, mboten ada hafalan Quran sama sekali, maka sudah cukup memberi cahaya secerah cahaya matahari dengan keimanan ini wau. Napa malih sing hafalane tambah kathah nggih, tambah padang kan ngono nggih. Oke kae kan ngono. Tambah padang ngono. Niki berdasarkan riwayat saking sahabat Abdullah bin Umar kaya ngoten nggih. Jadi benar-benar akan dibuat tenang. Hidupnya seorang mukmin itu akan dibuat menjadi tenang dengan apa yang ada di dalam kuburnya itu akan dibuat menjadi tenang. Sehingga wis benar-benar bebas dari kesumpekan, bebas dari siksa kubur, bebas dari segala macam bahaya niku keistimewaan tiyang mukmin ingkang pun sedo. Ngoten nggih. Akan dibuat tenang dari segala macam bahaya, dari segala macam niku mau. Nggih. Ngoten nggih. Kamis yo wayakunu misuhu kamis kamas yo ausio. Maka seorang mukmin yang meninggal itu akan dijadikan seperti seorang pengantin, ngoten nggih. Wis benar-benar nyaman hidupnya ketika dia berada di dalam kubur itu dalam kondisi nyaman. Sudah diluaskan kuburannya sejauh 70 derok, diberi wangi-wangian, diberi taburan bunga yang sangat banyak, diberi apa alas berupa sutra, ya, diberi cahaya berupa hafalan Qur'ane, kan ngoten nggih. Niku saking istimewae seorang mukmin sing gadah hafalan Quran, ngoten nggih. Napa sing gadah hafalan Quran, jika yang tidak memiliki hafalan Quran, maka keimanannya saja sudah cukup untuk menerangi kuburnya, ngoten nggih. Oh, diberi kenyamanan sampai kaya ngoten nggih. Seperti seorang pengantin yang tidur dan ia tidak akan ada yang membangunkan kecuali keluarganya, kekasihnya atau keluarganya. Oh. Nggih. Jadi ketika ia dibangunkan, ia merasa seakan-akan tidurnya baru sebentar. Jadi tiang mukmin yang mendapatkan nikmat kubur, yang tidak mendapatkan siksa kubur, niku diberi keistimewaan oleh Gusti Allah untuk istirahat di dalam kuburnya. Ketika dibangunkan pada saat hari kiamat, dia merasa niku napa? Kok cepet ngono. Istirahatku sik tasahe, aku tuh sik tasahe kok wis cepete wis kiamat kan ngoten. Jadi saking enake, saking merasakan nikmatnya kubur, ketika ia dibangunkan kiamat dia merasa terlalu cepat kiamat niku ngoten lho. Niku. Nggih. Niku perumpamaane tiyang mukmin yang mendapatkan nikmat kubur. Kaya ngoten. Nah, bandingane niki tiyang kafir. Tiyang ingkang mendapat siksa kubur ngoten nggih. Wa innal kafira lan sak temene wong kafir iku yadiu den dheweaken den rumpekaken alaihi ing atase wong kafir apa kuburane wong kafir hatta tadkhula sehingga mlebu apa atlauhu tulang igoe wong kafir fi jaufihi ing dalem wetenge wong kafir wa yusala lan den colaken den utus, maksudnya usalan iku den utus diculno alaihi ing atase wong kafir apa hayatun pira-pira ula kaamsawil aknakil bukti kaya umpamane pira-pira gurune unta. Dadi siksaan orang kafir, orang yang mendapatkan siksa kubur niku nggih termasuk yang kafir, termasuk yang munafik niku akan disiksa dengan niku mau kelumpekan kubur nggih, dijepit dengan kuburnya sampai tulang-tulangnya itu menusuk semua tubuhnya ngono nggih. Tulang iganya itu menusuk semua tubuhnya, tulangnya sendiri saking rumpete, saking sempite ngono nggih. Dan akan di niku mau di napa nggih? Diparingi gangguan kali ula ngono nggih. Yang mana ular niku sebesar lehernya unta, nggih. Jadi dicepit kali ula, nggih. Dicepit kali ula, fatakuna mongko padha mangan apa ula mau, lah mau ing daginge wong kafir, ngono nggih. Dadi niku gambaran siksane wong kafir ten kubur. Diparani ula, dicokot ula, dipangani ula, nggih. Daginge entek cukul maneh. Kaya ngoten to. Dadi siksane kaya ngoten. Dadi dicepit dalam kubur, nggih, sampai tulang-tulange menusuk sedaya, terus dicakoti ula daging-daginge, terus cukul malih, ngoten to. Dadi kaya ngoten. Dadi gambarane miniature neraka niku siksa kubur niku, nggih. Miniature neraka sebelum dia merasakan neraka yang sebenarnya, dia sudah bisa merasakan siksanya kubur niku, Pak. Ngoten nggih. Hatta la yazalna sehingga ora padha ngrungokaken nggih. Ala atmihi ing atase barunge wong kafir mau, ora padha ngumpekaken ala atmihi ing atase barunge wong kafir rahman ing daginge. Fatu saru mongko den utus lahu maring wong kafir mau malaikat sapa malaikatul azabi, malaikat kang nyiksa. Sumun, malaikat ingkang nyiksa niku sifate sumun nggih, kang kopok nggih, tuli bukmun tul bisu umyun tul kang pijak. Ma'ahum hal tetep ing dalem sertane malaikat makomiu utawi pira-pira gawanan kayu tongkat min hadidin saking wesi. Yat ibuna hawe padha mukul sapa malaikat hu ing wong kafir biha kelawan wesi wau tongkat wesi wau, layas mauna hawe padha ora ngrungu sapa malaikat sautahu ing swara tangisane wong kafir. Fayalhamu mongko dadi welas sapa malaikat. Dadi malaikat niku dibuat, malaikat yang menyiksa orang kafir niku dibuat tanpa perasaan, buta, tuli dan bisu. Jadi ketika menyiksa tidak bisa mendengar sama sekali. Jadi mboten tambah perasaan sama sekali pun malaikat niku nggih. Lintihane tiyang kafir, sakit-sakit tiyang wong munafik, tiyang-tiyang niku ketika dia mendapat siksa kubur nggih, maka dia tidak akan bisa merasakan, tidak akan bisa mendengar malaikat niku nggih. Didamel keling ngonten, keling mesin sing pun mboten nambah perasaan ngono lho nggih. Wis mboten krungu nggih. Dadi mboten wonten rasa welase punan. Nggih, terus disiksa ngoten terus. Wa yabsuruna lan ora padha ningali sapa malaikat hu ing kafir. Fayal ufu mongko dadi sebabe nglinganaken sapa malaikat hu ing kafir. Fatu adu mongko den pituduhaken alaihi ing atase wong kafir apa annaru geni neraka bukotan ing dalem mangsa isuk wa asianan ing dalem mangsa sore. Nggih, setiap saat nggih. Niki gambaran siksa kubur ngono nggih. Nek nikmat kubur wae ngoten nggih, dijembaraken kubure nggih, diremeki sutra, diparingi wangi-wangian bunga nggih, dibuat seperti orang pengantin, nyaman dengan tidurnya sampai ia merasa bahwa kiamat itu seakan-akan cepat karena saking nyamane tidur ten kubur. Niku tiyang mukmin ingkang mendapatkan nikmat kubur. Sebaliknya tiyang kafir ingkang mendapatkan siksa kubur niku walikane nggih, dicepit kubure nggih, di sampai tuang-tuang igoe nusuki tubune ngono nggih. Terus dicokoti ula, dipangani ula, daginge sampai entek cukul maneh ngono nggih. Dicokoti ula sampai entek cukup maneh, terus disiksa malaikat, dikeropuki malaikat nggih koyo ngoten gambarane. Nek berdasarkan riwayat ngoten ngenten, tapi kita nggih sami-sami mboten tau ngrasakaken ngoten nggih. Ha niki wonten kiat saking pengarang kitab bahwa seperti apa sih seseorang yang akan mendapatkan nikmat kubur niku seperti apa, dan seperti apa pula seseorang yang akan mendapatkan siksa kubur niku seperti napa ngono nggih. Jadi tidak hanya orang kafir, orang munafik juga mendapat siksa kubur, orang fasik juga mendapat siksa kubur ngono nggih. Dan penjelasan berikut ini iki. Kala ngendika sapa al-Faqih pengarang kitab rahimahu taala, mugi-mugi ngrahmatake sapa Allah Gusti Allah taala. Man utawi sapane wong iku aloda ngarepaken sapa man ayanju ing yen to slamet sapa man min azabil qabri saking siksane kubur, fa alaihi mongko tetep ing atase man ayyurazima ing yen to nglazimaken membiasakan ngono nggih, netepi alba'ata asya'a ing papat pira-pira perkara ngono nggih. Siapa yang ingin mendapatkan nikmat kubur, maka seseorang itu sebaiknya melakukan empat hal niki ngoten nggih. Niki nasihate pengarang kitab ngoten nggih. Wa ingkang wastaniba lan ngadohi sapa man alba'ata asya'a ing petang perkara liyane. Dadi melakukan Membiasakan untuk melakukan empat hal dan menjauhi empat hal yang lain. Siapa yang ingin mendapatkan nikmat kubur, ngono nggih. Fa ammal arbaatu mongko anapun utawi perkara papat allati yulazimu kang den tetepi sapa manha ing papat wau, fa muhafadatu mongko iku ngreksa sapa man sapa wong mau as-sholawati ing pira-pira salat, wa shadaqatu lan sedekah, wa qiraatul Qur'ani lan maca Qur'an, wa kasratu tasbihi lan ngakeh-akehaken tasbih. Ngono nggih. Jadi ada empat hal yang bisa menyelamatkan dia dari siksa kubur, yang akan bisa membuat seseorang mukmin itu bisa merasakan nikmatnya kubur niku ada empat hal. Yang paling utama, sebaiknya seseorang itu harus membiasakan diri untuk melakukan empat hal niku. Ngono nggih. Ingkang pertama niku ngene iki, as-sholawati, netepaken salat. Ngono nggih. Mengistiqomahkan salat pun sampai bolong salat ngono nggih. Dadi salat niku akan menjadi napa nggih? Tiang agama seseorang mukmin niku. Seseorang niku kalau salatnya sudah benar ngono nggih di mata Allah, maka dia akan bisa dilindungi oleh Allah dari segala hal. Ngono nggih. Dan surat Al-Haqqah niku nggih. Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia nggih niku diciptakan dengan penuh keluh kesah nggih. Dadi menungso niku pensettingane, pendesaine niku senengane ngeluh mawon nggih. Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia niku diciptakan dengan penuh keluh kesah, senengane gremeng, senengane ngeluh wae. Niku pun ciptaane napa nggih? Desaine menungso kaya ngoten nggih. Iza masahu syarru jazua. Ketika sebuah kesedihan, kesusahan menimpa seorang itu, maka ia akan mengeluh. Nih, niku desane menungso memang ngoten. Ketika sebuah kesusahan, kejelekan, keburukan menimpa dia, maka dia akan mengeluh. Iza masahu syarru jazua wa iza masahu khairu manu'a. Dan ketika kebaikan menimpa dia, maka dia akan menjadi pelit. Ngoten nggih. Dadi nek disempit rezekine, nggih, kena musibah, dhek ngeluh. Nek diluasno rezekine, pas duweke akeh medhit. Niku pun citake menungso, ngoten nggih. Niki ten Quran surat Al-Haqqah niku pun njelasaken bahwa manusia niku ketika diberi kesumpekan, nggih, keburukan, mesti ngeluh. Dan ketika diberi kenikmatan, nek bae medhit, ngoten nggih. Ilal musallin, kejaba wong-wong sing salat nggih. Kecuali tiang-tiang yang salat, allazina hum an salatihim daimun, yaitu orang-orang yang senantiasa mengistiqomahkan, mengkekalkan salatnya dalam hidupnya, ngono nggih. Jadi maksudnya mengkekalkan itu mboten salat terus menerus ngoten nggih. Dadi di luar salat 5 waktu yang resmi niku, dia juga punya waktu untuk senantiasa mengingat Allah setiap saat. Nah, ngoten to. Nggih, allazina hum an salatihim daimuna. Kecuali orang-orang yang mau dekat dengan Allah, mengekalkan salatnya dalam hidupnya. Selain salat 5 waktu niku, dia juga menjaga dirinya untuk senantiasa mengingat Allah. Ah niku tiang-tiang ingkang bersyukur ten Gusti Allah. Ngono nggih. Tiang-tiang ingkang slamet ngono nggih. Niku. Jadi sing ingkang purun niku wau mengistiqomahkan salatnya ngono nggih. Yang kedua niki wasedaqatu an sedekah nggih. Di sedekah niku kita sedaya pun semua sedekah niku saged menolak balak ngono nggih. Jadi ketika uang itu kita sedekahkan kepada seseorang, ya, kepada fakir miskin, kita sedekahkan ke masjid, maka uang itu akan bicara. Nggih. Kuntu ahfattani wal an'an ahfattuka. Tadi sebelum engkau masukkan aku, sebelum engkau berikan aku ke orang lain, engkau menjagaku, sekarang aku yang akan menjagamu. Ngono nggih. Niku omongane dhuwit niku nggih. Ten riwayat iku ngoten. Dadi uang niku ketika akan dimasukkan, ketika akan sedekah bicara ngonten. Tadi kamu menjagaku, kan kita yang menjaga uang kan nggih. Diselametno, diopokno dompet cek gak ilang, diopokno bank cek ngoten. Ketika engkau sedekahkan, ya wal an ahfattuka, saya yang akan menjagamu, ngono nggih. Dan saat ini setelah engkau mensedekahkan, maka aku yang akan menjagamu, ngono nggih. Ngoten. Dadi niku ucapane uang. uang. Ngono nggih. Ten ucapan yang lain nggih, kuntu qalilan wal an'an kasiron. Tadi aku jumlahnya sedikit, ketika kita mensedekahkan uang kita nggih 5.000 10.000 itu sedikit. Dan ketika sudah engkau berikan kepada orang lain walaan, dan saat ini kasihan, aku berubah menjadi lebih banyak, ngono nggih. Jadi uang yang kita sedekahkan itu akan menjadi lebih banyak manfaatnya bagi kita, ngono nggih. Niku nggih, niku ngono nggih. Jadi uang itu akan berubah menjadi banyak, dan uang yang kita sedekahkan akan menjaga kita dari segala macam apapun nggih, segala macam bahaya, segala macam niku nggih. Pun sampai kering tiyang koyo ngoten nggih. Nek dikei kesusahan ngeluh, nek dikei kejembaran tambah medit kan ngono nggih. Pun sampai kaya ngoten nggih. Umume manusia niku kaya ngoten nggih. Kecuali niku wau tiyang sing ingkang pun salat nggih, ingkang pun sedekah nggih. Niku kecuali pengecualian ngoten nggih. Wa qiraatul Quran lho. Ingkang ketiga niku orang yang membiasakan diri untuk membaca Quran. Ngono nggih. Jadi membaca Quran niku nggih bagian dari mendekatkan diri kepada Allah. Ngono nggih. Para ulama nggih, para sahabat, para tabi'in niku keistimewaane tidak hanya pernah bertemu Nabi, mereka juga terbiasa untuk bertemu Allah. Ngono nggih. Niku keistimewaane. Soale napa? Niku pun dinas kiyambek kali Rasulullah bahwa al ulama min ummati, ulama-ulama setelah saya dari umat saya nggih, iku derajatnya sama dengan ka-anbiya'i Bani Israil. Derajatnya sama seperti nabi-nabi yang ada di dalam Bani Israil. Ngono nggih. Niku nabi niku dawuh kiyambek. Dadi ulama-ulama nggih yang ada di umatnya Rasulullah niku derajatnya sama seperti nabi-nabi Bani Israil. Ngono nggih. Niku saya tahu dibuktikan kan Isra Mi'raj niku. Nabi Musa tahu komplain, Nabi Musa tahu komplain, ya Rasulullah, apakah pas ketemu Nabi Musa teng langit kelima, apakah benar engkau yang mengatakan seperti ini ngono? Iya benar ngono. Apa buktinya kalau engkau mengatakan seperti ini ngono? Didatangaken napa Imam Al-Ghazali nggih. Iki contoh umatku sing derajate padha kaya nak awakmu ngono. Niku terus Nabi Muhammad. Terus ditanggapi kali Nabi Musa, sapa jenengmu ngono nggih? Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali. Terus jare napa Nabi Musa niku, aku tak takok jenengmu tok sih. Apa kok awakmu nyebut akeh ngono nggih? Nyebut mbahmu, nyebut bapakmu. Aku cuma takok jenengmu tok ngono. Nah, ini bukti bahwa kepintarannya Imam Ghazali. Sama seperti yang engkau katakan ketika engkau ditanya oleh Allah. Ma biyaminika ya Musa, apa yang ada di tanganmu wahai Musa? Engkau menjawab bahwa ini tongkat yang aku gunakan untuk mengembala, untuk mengambil buah-buahan. Kenapa engkau tidak menjawab tongkat saja, kan sudah beres kan ngono nggih. Niku saking pintere nggih. Nah, ini jawabannya Nabi Musa, aku ingin berlama-lama ten Gusti Allah nggih. Niku bukti bahwa Nabi napa nggih? Bahwa seorang ulama niku di zamannya Rasulullah nggih, umatnya Rasulullah niku memiliki pangkat yang sama dengan kenabian nggih. Ulama-ulama yang setingkat wali nggih. Termasuk Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal niku dalam seumur hidupnya bermimpi ketemu Allah sebanyak 100 kali nggih. Salah satu empat mazhab Imam Ahmad bin Hambal nggih, dalam mimpinya tidak hanya ketemu Nabi, juga ketemu Allah dalam seumur hidupnya itu 100 kali. Salah satu pertemuan dengan Allah niku Imam Ahmad bin Hambal nate tanglet, ya Allah, bimaza aqrabu ilaika, dengan apa aku bisa mendekatkan diri kepadamu ya Allah? Bi qiraatil kalami, dengan membaca kalamku, membaca Al-Qur'an. Bi fahmin au bi ghairi fahmin, bi fahmin au bi ghairi fahmin, baik dengan faham ataupun tidak dengan faham. Islam itu sudah cukup bagi kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Niku percakapan antara Imam Ahmad bin Hanbal kalian Gusti Allah dan mimpine. Niku nggih. Jadi membaca Al-Qur'an nggih niku termasuk salah satu cara kita untuk mendekatkan diri kepada Allah nggih. Bi fahmin au bi ghairi fahmin, baik dengan paham maupun dengan tanpa paham. Lebih-lebih kalau kita paham tambah lebih dekat lagi ngoten nggih. Saged memahami artine, saged memahami maknane, asbabun nuzul Quran niku nggih. Niku luar biasa niku keistimewaane. Nggih. Ingkang keempat niki wa kasratu tasbihi lan ngakeh-ngakehaken maca tasbih. Ngoten nggih. Dadi membaca tasbih niku nggih bagi hukume nggih, hukume iku sami seperti orang yang sedekah nggih. Mungkin bagi seorang fakir yang tidak mampu untuk sedekah, kata Nabi, baca tasbih sebanyak 33 kali nggih, tahmid 33 kali, takbir 33 kali, tahlil 33 kali, maka itu hukumnya sama dengan sedekah nggih. Niku. Tapi ketika seorang yang fakir tadi melihat orang kaya juga membaca tasbih, komplain ten Rasulullah, "Ya Rasulullah, amalan yang engkau berikan kepada kami niku orang kaya juga melakukannya." Ngon nggih, bi fadli zalik niku keistimewaane orang kaya ngoten nggih. Dadi wong kaya sing sibuk gak maca tasbih tapi ahli sedekah niku hukume sami dengan orang miskin, orang fakir yang gak mampu sedekah tapi ahli maca tasbih. Orang kaya nggih yang ahli sedekah tapi dia sibuk tidak sempat untuk membaca tasbih, hukumnya sami dengan orang yang fakir yang ahli membaca tasbih yang tidak mampu sedekah. Tapi kalau orang kaya yang ahli sedekah dan ahli membaca tasbih, dua kali keistimewaan berarti kan ngoten to. Niku salah satu keistimewaan ngoten. Nggih. Jadi tasbih niku bagian dari sedekah ngoten nggih. Nek menawi urutane berdasarkan hadis dari Rasulullah yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah niku ten Sahih Imam Bukhari nggih, yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Sayyidah Aisyah mengatakan bahwa qiraatil Quran, membaca Quran fi salat khairum min qiraatil Quran min ghairi salat nggih. Membaca Al-Quran di dalam salat niku pahalanya lebih utama daripada membaca Quran di luar salat ngoten nggih. Jadi pahalanya lebih utama yang di dalam salat daripada di luar salat. Qiraatil Quran min ghairi salat afdalu min tasbih tahmid wa tahbir. Membaca Quran di luar salat niku lebih utama daripada membaca tasbih, membaca tahmid, membaca takbir. Jadi membaca Quran niku lebih utama daripada membaca tasbih. Nggih. Jenengan wiritan damel Quran kali wiritan maca tasbih niku lebih utama membaca Quran. Ngoten nggih. Qira'atu tasbih tahmid wa tahlil afdalu min sedekah. Orang yang ahli membaca tasbih, membaca tahmid, membaca takbir niku lebih utama daripada orang yang ahli sedekah. Ah niku kok tamane nggih. Was sedekatu khairum min afdalu min siam ya. Dan sedekah, orang yang ahli sedekah niku lebih utama daripada orang yang ahli puasa nggih, dari puasa. Dan puasa niku adalah tameng nggih. Tameng kita dari segala macam bahaya niku puasa. Niku urutane nggih. Ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari Sayyidah Aisyah. Membaca Quran di dalam sholat itu lebih utama daripada di luar sholat. Membaca Quran di luar sholat lebih utama daripada membaca tasbih, tahmid dan tahlil. Membaca tasbih, tahmid, tahlil lebih utama daripada sedekah. Dan sedekah lebih utama daripada puasa. Nggih. Dan puasa itu adalah tameng ya, pelindung ya, pelindung bagi segala macam bahaya. Nah niku urutane nek berdasarkan hadis niku ngoten. Ngene iki mau nggih. Nek sampean sedaya jenengan sedaya niku mau agar bisa selamat dari kubur ini mau membiasakan diri untuk sholat nggih. Syukur-syukur bisa mengistiqomahkan sholat jamaah ngoten nggih. Sedekah, membaca Quran dan membaca niki napa tasbih, memperbanyak tasbih, tasbih, tahmid, tahlil ngoten nggih. Sing ingkang kathah ngono nggih. Sebaliknya nggih, sebaliknya fa innal hadzil asya mongko sak temene iki-iki perkara papat iku yudiul qabri nggih madangi ing kubur. Tiyang sing ahli salat, ahli sedekah, ahli maca Quran, ahli maca tasbih, besok di kuburnya akan menjadi sangat terang nggih. Lebih-lebih orang yang hafal Quran, cahayane lebih terang daripada orang yang tidak hafal Quran. Ngono nggih. Wa tuwasiu lan den jembaraken hu ing kuburane nggih. Orang yang ahli empat hal niki akan dijembarkan, besok akan diperluas kuburnya, ngoten nggih. Sebaliknya nggih, sebaliknya untuk empat hal yang dicegah, empat hal yang harus dihindari nggih. Wa amal albaatu anapun utawi papat allaziyatan ibu kang den doi ha ing papat nggih. Ada empat hal yang harus kita hindari, yang harus kita jauhi agar kita bisa selamat dari siksa kubur, ngoten nggih. Ingkang pertama fal kazibu mongko iku goro nggih, mujuki ngoten nggih. Sebisa mungkin jangan sampai berbohong ngoten nggih. Apapun alasannya ngoten nggih. Jadi bohong niku hanya diperbolehkan untuk tiga hal saja ngoten nggih. Damel nyenengaken suami atau istri nggih. Tapi nyenengaken dalam hal yang baik ngoten nggih. Bukan menyenangkan dalam hal buruk mboten, niku tetep dosa meskipun bohong ngoten nggih. Misalnya diparingi hadiah klambi nggih, tapi klambi ini menjadi seneng terus pura-pura klambi ini kok apik seneng, niku berbohong demi untuk membahagiakan pemberian dari suami atau istri niku mboten napa nggih. Dimasakno masakane gak enak tapi ngomong enak niku mboten napa. Tapi nek mbujuki misalnya bayarane 4 juta kok ngomong nang bojone mek 2 juta niku mboten kantuk nggih. Niku namanya bohong sing tetep dosa meskipun tujuannya untuk menyenangkan nggih, tapi tetep dosa niku wong niku keburukan nggih. Jadi benten nggih, ngoten nggih. Yang kedua berbohong untuk mendamaikan nggih, untuk perdamaian misalnya sami-sami grote si A kali si B, sami-sami grote ngoten nggih. Terus si A niku diparingi jajan, diparingi oleh-oleh, iki oleh teko B padahal ditukokno dhewe. Iki B njaluk 10 nang awakmu, tak engke iki dititip aku. Ha sing B nggih diparingi pisan, iki A njaluk 10 nang awakmu, engke iki dititip aku padahal ditukokno dhewe. Dadi berbohong demi untuk mendamaikan dua belah pihak niku boleh ngoten nggih. Dan yang ketiga berbohong dari musuh. Nah niku mboten napa nggih. Misalnya kate dipateni ya, endi sing mau sing edan tapi kita tahu di mana dia bersembunyi ngoten nggih. Tapi kita mbujuk ya niku mboten napa nggih. Berbohong demi menyelamatkan seseorang dari musuh, dari pembunuhan niku boleh nggih. Niku mawon. Selain tiga niku bohong tetap tidak boleh nggih, ngoten nggih. Apa alasannya bohong niku mboten kantuk nggih. Wal khianatu an khianat. Oh. Khianat niku kan menyia-nyiakan amanah niku khianat namine nggih. Dipercaya tapi mboten memanfaatkan kepercayaane ngoten nggih. Dipercaya dikon tuku ya, dikon tuku barang misalnya regane mek 10.000 diwara 20.000. Nah niku kan khianat ya. Niku khianat ya, menyia-nyiakan amanah ngoten nggih. Ketika dia dipercaya dikhianat kan ngono nggih. Termasuk bagian salah satu dari tanda orang munafik kan nggih. Ayatul munafiki salasun nggih. Iza hadasa kadzaba, ketika dia bicara bohong niku tanda-tanda yang munafik kan nggih. Wa iza tumina khona, dan ketika diberi amanat dia mengingkari ya, berkhianat kan ngono nggih. Wa iza wa'ada akhlafa, dan ketika dia berjanji ya dia mengingkari janjinya. Nah, niku tanda-tanda yang munafik. Niku bahaya kan ngono nggih. Niki yang akan mendapatkan siksa kubur nggih. Wal namimatu lan adu-adu. Oh. Nggih, adu domba nggih, mengadu pemusuhan ya ngono nggih. Senengane nambah pemusuhan, senengane adu-adu ngono niku siksa kubur pisan nggih. Wal baulu lan ngoyo. Oh, niki wonten penjelasane kenapa orang kencing kok mendapatkan siksa kubur. Nah, ngoten nggih. Niki wonten penjelasane saking Rasulullah. Faqat uwiya mongko teman-teman dan riwayataken an Rasulullah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi tanasahu mongko bersihaken sira kabeh anil bawi saking uyuh fa innal amati mongko kono sak temene akeh-akeh azabil kubur siksane kubur minhu saking baul saking uyuh ngono nggih. Dadi bersihkan air kencingmu nggih ngono nggih, karena sebagian besar nggih siksa kubur niku terdapat dari bekas air kencing yang tidak bersih ngono nggih. Benten kawe tiyang sakit ngono nggih, misale tiyang sakit biasa niku benten malih ngono nggih. Tapi kalau memang dia kencing niku gawe muncrat terus gawe terus netes mboten saged bersih niku nggih kebanyakan siksa kubur niku nggih dari niki wau nggih dari air kencing yang tidak bersih nggih. Bocorane kencing mau nyisaken ngono nggih. Kena puncratane tasik netes waya salat niku kan nggih. Niku bahaya niku ngono nggih. Nek sunah Nabi nggih. Kalau kita mengikuti sunnah Nabi nggih, kencing niku sampai berduduk ngono nggih. Dari faktor kesehatan niku pun saged dibuktikan bahwa kencing yang sambil duduk niku saged membersihkan sisa-sisa air kencing yang masih belum keluar ngono nggih. Niku nek dari faktor kesehatan niku sunah Nabi kaya ngoten. Nah niki nggih empat hal yang bisa menyebabkan seseorang itu mendapatkan siksa kubur. Ngene nggih. Bohong, kazib, mujuki nggih, khianat, menyia-nyiakan amanat, namimah, adu-adu, ngadu domba, permusuhan, nggih senengane gawe permusuhan ae, wal baulan gak iso ngresiki air kencinge ngono nggih. Iku siksa kubur. Hati-hati nggih. Niki jangankan orang kafir, orang mukmin pun kalau melakukan ini akan dapat siksa kubur ngono nggih. Nggih, sing senengane bojo, sing senengane khianat, sing senengane ngadu-adu nggih. Ngoten. Wis naudzubillah.